Panjenenganipun pawiwahan resepsi wonten titik kaliyan punika pun kepareng kalsa hubungan keluarga ageng Afaratuna Elektun ingkang bermaksan wonten ngarsa panjenengan sami para tamu para pepuden para bini sepuh talsan para tamu ingkang kedue rawuh wonten titik kaliyan punika kalau sak rupaning panak sowan tinimbalan pepuden kula Bapak Rifiskan Ibu Sri Mutia ginipun kepareng tumput derek mangayu bagyo hajatipun wonten titik kalenggahan punika perpanjang suku panglipur mugi saged dadosaken sampai saya wonten kekenangan samut yang dipun ngaturaken ageng samudra maksamo wonten siang kalau dengan punika kepareng Afaratuna Elektun Manak Sowan Hanganti catur widya wonten vokalis Yayat Jeng ugi ingkang ngongkos ingkang ngongko kaping kalih Yayat Jeng Sinta Yayat Jeng Ais ingkang ngongkos kawan Yayat Jeng Lina yuk kasih jangken nggih sambil nggen sugeng pinanggih kalian kalau sak rombongan Afaratuna Elektun santur widya wonten vokalis Hambuka wonten saka panten titik kaliyan mrika kur sesarengan yuk so Afaratuna